A. Pengerten pidato utawi sesorah. Pidato utawi sesorah yaiku micara ing sangarepe wong akeh utawa umum. Ana uga kang ngandharake yen pidato utawa sesorah yaiku medharake gagasan utawa panemu kanthi migunakake basa lisan ing ngarepe wong akeh. B. Jenis-jenis pidato. A. Pidato pembukaan yaiku pidato ringkes kang diwedharake pranata acara utawa MC. B. Pidato pengarahan yaiku pidato kanggo ngarahake sawijine kagiyatan. C. Pidato sambutan yaiku pidato kang diwedharake ing sawijine adicara tertamtu kanthi wektu sedhela amarga sing menehi sambutan ora mung wong siji. D. Pidato peresmian. E. Pidato laporan yaiku pidato kang isine menehi laporan sawijine tugas utawa kagiyatan. F. Pidato pertanggungjawaban yaiku pidato kang isine laporan pertanggungjawaban tugas utawa kagiyatan. C. Ancas tujuan pidato. Ingkang sepisan atur pambagya. Pidato kanggo nampa rawuhipun para tamu. Ingkang nomor kalih atur kabar, pawarta utawi informasi. Dene ingkang nomor 3 yaiku atur panglipur. Ingkang nomor 51 saking tujuan pidato yaiku pengajak utawi persuasif. Salajengipun bagian D. Metode pidato. Pidato naskah. Dene pidato naskah yaiku migunakake teks utawa naskah kang diwaca langsung. Dene metode pidato apalan yaiku cara iki akeh digunakake dening wong lagi ajar pidato, yaiku kanthi cara nyiapake naskah utawi teks banjur diapalake. Dene metode pidato ingkang nomor 3 yaiku impromptu. Ora nyawisake luwih dhisik bahane teks amarga waktune cumen utawi cepet, nanging kanthi adhedhasar kapinteran, kawruh lan pengalaman dadi bisa lancar. Metode pidato ingkang nomor 5 ekstemporer. Bagian E. Perangan utawi bagian-bagian pidato. Ingkang sepisan salam pambuka. Isine atur salam marang para tamu sing rawuh. Kawiwitan tembung nuwun, kula nuwun, sugeng siang, sugeng dalu utawa salam liyane. Nomor 2 purwaka. Isine puji syukur marang Gusti ingkang Mahaluhur lan atur panuwun marang para tamu kang wis kersa rawuh ing acara tersebut. 3. Isi ngandharake ancase acara ing ditindakake. Isi kudu diaturake kanthi cetha. Tuladhane atur pambagya matur
syukuran, supitan, lan liya-liyane. Biasane isi pidato iku dadi intine pidato. Wong sing ngisi pidato biasane bagian isi punika diaturake kanthi cetha. Perangan pidato ingkang nomor sekawan yaiku pengarep-arep. Isine panyuwun lan pengarep-arep saka wong sing duwe kersa utawi duwe gawe marang para tamu. Tuladhane nyuwun pandonga, nyuwun pitutur. Perangan bagian pidato ingkang nomor gangsal yaiku penutup. Isine atur panuwun awit para tamu wis kersa rawuh ing acara kasebut. Uga nyuwun pangaksama saka kang duwe kersa utawi duwe gawe menawa anggone nampa rawuhipun para tamu ana kurangan atau kaluputan. Dene perangan pidato ingkang nomor 6 yaiku salam panutup. Atur nuwun, matur nuwun, sugeng dalu lan sak panunggalane. Contoh pidato karo bagian-bagiane. Salam pambuka punika lan dipun waos piyambak. Wilujeng sonten, contonipun ngaten nika. Salam purwaka. Saksampunipun salam, bagian pidato ingkang nomor 2 yaiku purwaka. Contonipun punika mangke lare-lare maos kiyambak. Bagian isi saking pidato kados mekaten. Pengarep-arep. Bagian pengarep-arep punika mlebet wonten akhiripun bagian isi ingkang Pak Guru garis bawah nggih. Contonipun menika minangka ketua panitia kula gadah pengajap adicara ing enjing menika ngasilaken keputusan ingkang sae. Bagian pidato ingkang nomor terakhir nggih punika panutup. Matur nuwun. Mugi-mugi manfaat. Selamat belajar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.